akhir tahun Jogja yuk. Kalau orang sepuluh. Ya Allah, binti bangkit mana rek? Gak iso lah yang akhir tahun yang tutup buku toko. Waduh. Heh, jamar pacaran kok tak jangan deh ae gas saiki kok ngono kan yo. Cok ngono arek nole arek. Kah raimu peteng males aku ambek wong perai peteng aura peteng dompet peteng kabeh peteng. Waduh, meteng tekrek mulai mangrek iki lho. Pak biya patok 25. Iki kan sing mbok kepingin teko Jogja sebenere. Ya Allah, iki sing rasa kacang ijo. Rasanya gak tau berubah yang enak, otentik legene Jogja. Iku koyo perasaanku awakmu sing gak tau berubah. Sita lah, sejak kapan kon budal? Kapan mbek sapa kon budal? Hedo. Loh, kan saiki iso tuku teko online lewat Shopee, bakpia patok 25 official. Oh no, ya wis mari ngono kan tak kei bonusan kok bengi tak kelomoi tak awak. Waduh, yo gak wis tekno yo bakpia. Kok iso lho, kabeh wong 600.000 pengen tak kelomoi.